Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Budiana Dayak kanthi ira-irahan patemon. Cariyos menika kapethik saking kalawarti panyebar semangat Mei 2007. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Partini wis ora betah maneh ngrasakake kemropok ati. Wis 3 sasinan ora kumpul karo bojone. Dadi isih panggah demen nyepelekake dheweke. Dadi demen selingkuh, malah wis kerep ngajak-ajak bocah ayu-ayu ing omahe. Sesuk aku pancen arep nglane, Dodi wis nekat aku arep njaluk pegat wae. Gak kira luwih becik ketimbang terus-terusan nelongso. Aku ora apa-apa yen kepaksa dadi rondo. Wis ben. Wadule Sartini karo Lastri kanca kenthele sing dadi psikolog. Kowe terlalu emosional. Ketara praupanmu sing branang. Lastri nyambungi omongane Sartini. Luwih becik perkara iki dilali-lali mikir liyane wae. Aja ngeling-eling bojo terus. Dheweke iku menungso lumrah sing bisa kilap utawa salah. Bojomu iku fotografer, dadi kowe aja gampang sujono. Ora Tri, sesuk aku pancen arep nekat njaluk pegat wae. Aku wis ora kuat ngrasake. Aja sembrono Tin, dadi rondo iku ora gampang nelongso. Nanging gak kira luwih becik ketimbang terus ngrasake ati ploro. Kowe pancen kaku. Wiwit biyen gampang pesimis, gampang lukro, gampang putus asa. Wong omah-omah iku pancen akeh probleme, akeh pacobane. Ah, cukup Tri, atiku wis puguh. Kowe ora ngalami kaya aku. Coba saupama sing selingkuh iku bojomu, pilihane rak ya mung pegat to. Lastri mesem karo gedeg-gedeg. Saben wong wadon ora seneng digawe nelongso. Aloke Lastri alon. Bener Tri, dadi rondo iku ora penak, nanging yen duwe bojo terus-terusan serong. Lastri seseken disawang mripate Sartini sing kumembeng banjur pipi-pipine wiwit teles. Tin, apa kowe wis tau ngajak omong bojomu ing perkara iki? Apa kowe wis tau elek-elek marang bojomu kanthi cara alus tanpa ngatonake kanepsonmu? Pitakone Lastri karo ngadeg saka lungguhe banjur nyedaki Sartini. Lastri ngerengkul Sartini. Dadi iku angel dijak rembukan. Aku wis tau nyoba. Yen arep dijak omong malah nglungani. Kowe emosi kok. Panuduhe Lastri. Kowe mesti ngatonake praupanmu sing kaya mendung utawa kurang trapsila. Kepriye anggone ora nesu-nesu yen ngerti sisihane salah? Ya sing kaya ngono iku sing kleru. Yen ngerti kakunge luput banjur gampang muntap nesune. Banjur kepriye kakung anggone sabar lan ngendhaleni tumindake. Omonge Lastri, kowe kudu tansah eling marang pituture wong biyen kae. Senajan watu iku atos, yen kena tumetese banyu sing terus-terusan bakal bisa dekok. Sing jenenge bojo yen entuk panyaruwe alus tur sopan uga bakal gampang luluh.
angel pancen yen ati lagi dongkol mangkel utawa anyel ya kudu dicoba, aja malah kowe sing atos kaya waja ngadepi sisian sing kaku. Yen diatosi malah bakal gampang ceklek. Yen pengen rumah tanggamu dadi apik ya piluten atine bojomu kanthi sifat alus ngajeni. Yen kanthi cara sing kaya mengkono wis dicoba ya kepriye maneh. Aku kanca raketmu Tin, mung bisa elek-elek nyumbang pitutur, sabisa-bisa melu nentremake atimu, nanging kabeh mung bali marang panemumu dhewe. Pituture Lastri karo ngepuk-ngepuk pundake Sartini. Sartini ambekan landung, becike rambungi anggonmu purik barang. Enggal bali ya diajak omong sing apik-apik bojomu iku dak elekake. Yen kowe tetep purik ing nggone wong tuamu akibate ora apik. Wis nang bali ya mumpung durung surup. Pituture Lastri. Langit tansaya surem pratandani yen arep surup. Sartini menyat ngadeg, semono uga Lastri ngetutake Sartini metu saka ngomahe. Dadi lagi wae adus nalika Sartini teka. Dadi katon sumringah bunga weruh tekane bojone. Meh wae aku marani jebul wis bali dhewe. Ana perkara sing wigati bakal dak rembug bebarengan. Omonge dadi sinambi cungkatan ing ngarepe kaca pangilon. Sartini nyoba mesem, kangenku marang wong tua wis mari aku banjur bali. Sartini pawadan, kepriye kahanane bapak lan ibu? Rak padha kewarasan to? Apik-apik wae, jawabe Sartini. Ya alhamdulillah. Lho, apa ora paham to? Rak malah aku sing lara. Lara apa? Pitakone Dodi ampang. Lara ati, jawabe Sartini rada sengol. Dodi mesem, yen ngono dak dokteri dhewe piye? Mengko rak cepet mari. Sartini mlengos banjur ngadeg nyedhaki kursi ing kamar. Dodi rampung anggone dandan. Dodi katon luwih bregas banjur lungguh nyedhaki Sartini. Ngapuranen aku yen aku kliru. Sartini mesem, sajak ana rasa lega ing dada. Tenan, ngapuranen aku ya. Dak apura Mas, nanging apa manungsa iku banjur gampang njaluk pangapura saben-saben nglakoni luput, banjur kaluputan mau bakal dibaleni maneh. Aku bakal mertobat tenanan, ora baleni kelakuanku sing kurang ajar. Tobat iku ya ora mung karo sapepadane manungsa, nanging sing luwih baku kudu marang Kang Maha Kuwasa. Bakal dak lakoni. Dodi banjur ngatonake anggone sregep ngibadah. Sartini banjur mangsa marem atine. Nanging katentreman mau mung sawetara. Kaya adat sabene Sartini kulino miyaki sandangane bojone ing jero lemari. Dumadakan tanpa kasengaja ing lempitan sandangane bojone ana layang. Layang mau kanggo Dodi saka Lastri. Dadane Sartini kaya keslomot mawa mengangah. Diwaca layang mau, kanepsone Sartini tansaya muntap. Jalaran Lastri sing kirim layang kastrinan marang bojone mau ora liya ya wanita sing dadi kanca akrabe, sing kerep diajak tetimbangan rasa. Lastri, jebul wanita sundel kowe ya, pengkhianat, mungsuh dalam selimut. Grundele Sartini. Kanthi kanepson sing makantar-kantar, Sartini marani Lastri ing omahe. Lastri, jebul kowe to sing ngerusi bojoku.
damprate Sartini karo ngulungake layang sesengitan mau. Lastri mesem nyaut layang saka tangane Sartini. Lungguh dhisik ditoto atimu, lagi ngomong. Sartini sumelet dadane, lambene obah-obah. Kowe pancen wong wedok sing gampang emosi, gampang kepancing sifat Allah, gampang cemburu. Yen ana perkara ora ditelesih kanthi ati-ati luwih dhisik. Aja mungkir kowe yen padha-padha wedoke. Kowe aja sembranan yen omong, Tin. Kowe iki tamu ing omahku, sing sopan sithik. Aku pancen wong sing ora duwe sopan, Tri. Lan aku mesti kalah yen rebutan dodi. Kowe kejaba ayu uga pinter psikolog. Lan yen aku Sartini kumembeng waspa malah kepara wis ana sing tumetes ing pipi-pipine. Apa kowe mau wis takon dodi ngenai layang iki? Sartini gedeg. Apa kowe tetep nuduh aku yen aku selingkuh karo bojomu? Lah, sapa maneh sing nulis layang iki? Iki cetha tulisanmu, tanda tanganmu. Aku wis hafal. Lastri mesem, kowe pancen julik, kowe bener. Sartini tansaya muntap, praupane abang ireng. Dadi kowe melu-melu ngrusak keluargaku, Tri. Lastri mesem maneh. Tenang dhisik, kowe kanca ragetku sing banget dak tresnani. Layang iki pancen layang saka aku, nanging nuruti panjaluke bojomu, dadi pengin njajaki atimu, pengin mulang supaya kowe luwih diwasa, luwih wicaksana. Dadi iku becik, ora kaya panyonomu profesine fotografer, mula asring akrab karo wanita-wanita ayu, gonta-ganti. Kudune kowe ngerti, kamangka kowe sujanan, kowe kudu ngerti marang profesine, aja kaya bocah cilik wae. Sartini meneng amem, dheweke rumangsa lingsem.